Sangat dari Yon. Ngomong ya. Oke, teman-teman, persiapan. Persiapan masak-masak. Kayak geger. Hah? Cah cilik sapa toh? Nengisor. Reni kok kayak kok rojo pe jong etok. Krungu suaramu Reni lho Bani. Cemplene. Ki sudah persiapan teman-teman ya. Ini persiapan untuk menyambut tamunya teman-teman. Ini tamunya Mbak Nani. Karena Mbak Nani ini lamaran teman-teman ya, lamaran. Burita nang melano geger. Ini to? Tenan kok, ana lak mbuh. Oh, jalo mi. Liki timi teh iki. Segar. Segar. Video nang ngene iki anggota. Video nang anak lanang dimiki. Yo lek pinter. Kok mundur-mundur? Lek ngempi tereng ngono cicit-cicit tereng ngono ya. Telu
dadi ne songo lha umat sing tok papan. Ana, metu, metu ana. Ya metu, aja mlebu ya. Untuk sementara aja mlebu. Ibumu kan, ibumu maca ibumu. Ibumu maca. Ibumu maca ya ibumu. Lah. Ki. Ki larene ki leparane. Nanggu butuh ibu e muah lho. Kalau ibumu kan lho. Eh. Lha kuwi to, lha liyane barani ora gelem kintil lho. Lha perapis kosong, RS kosong. Oh, iki kosong. Apa telepone kono? Oh, aku nela. Jangan ketutupan ah. Yo. Loh, lagi kok buka, Yoan? Wes niku nek sik. Engko metu neh, sik kok arep enek nganu, arep enek wong. Meneng ning kono sik. Kowe ning kono dhisik. Sik, sik arep enek wong adoh. Enggak gelem lho nganu maksude wong liya ki enggak gelem. Lah iya makane kuwi to. Makane iki sing kita ora percaya. Nek cilik to maksude. Heeh. Lah krungu suaramu yo langsung mlayu mlebu kok. Ning jaba. Mlebokne ra ibuke yo wegah lho. Heeh. Mlebokne gak? Kae ngetutne kae yo an. Kuwi ra ra ibuke yo. Heeh. Kira-kira menyambut tamu, persiapan menyambut tamu. Gawa telu. Aku jadi putar mas, aku ebok. Tadi sih nih ya. Oh, lo. Kok mau terbolong?
Kok ben wedi iku? Heeh. Ya. Iya. Menawa lawak ya, Bu. Ya lawak. Nek iya. Kowe nomere Duwe. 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 Iki kan mesti ngene to, Mas. Kok diatur sutradaranya. Lah iya. Oke, kawan-kawan, terima kasih banyak atas buat Mas Santo dan bagi Mas Rata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.